Pun para rawuh sedaya, ya apa ngisi kemerdekaan iki nggih. Ah niki kula tak waca maulid, Pak nggih. Waca maulid, golek tiap wakaf mandek sampean Allahumma sholli wa sallim alai wa bariki mboten kedawan ngene. Nggih. Allahumma sholli wa sallim alai. Yen kula dadi arek-arek lek maca napa niki? Maca diba cek ngerti arti artine. Ternyata artinya luar biasa ketika umat Muhammad niki menteladani Rasulullah, Pak. Maka negara ini akan menjadi kuat, nggih. Lek wong akhlake padha api, negara dadi kuat, nggih. Pun. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khalqaw wa khuluqa. Kamu ni wong-wong Allahumma salli wa sallim alaihi. Bener apa tak goleani? Oh nggih. Wa ahdahum ilal haqqi turuqa. Allahumma salli wa sallim alaihi. Kana khuluquhul Qur'an wa shimatuhul ghufran yamsakhu lil ihsan wa yabsakhu fil ihsan wa ya'fu anil dhambi idha kana fi haqqihi wa sababih wa idha duyi'a haqqullah lam yakum ahadun li ghadabih man ra'ahu batihatan habah wa idha da'ahu al-miskinu ajabah يقول الحق ولو كان مرا ولا يثمر لمسلم غشا ولا ضرا من نظر في وجهه علم أنه ليس بوجه كذاب وكان صلى الله عليه وسلم ليس بغماز ولا عياب إذا سر فكأنما وجهه قطعة قمر وإذا كلم الناس فكأنما يجنون من كلامه أخلى ثمر وإذا تبسم تبسم أن مثل حب الغمم وإذا تكلم فكأنما الدر يسكت من ذلك الكلام وإذا تحدث فكأنما المسك يخرج من فيه وَإِذَا جَلَسَ فِي مَجْلِسٍ بَكِيَ تِيبُ فِيهِ أَيَّامًا وَإِنْ تَغَيَّبْ وَيُوْجَدُ مِنْهُ أَحْسَنُ تِيبٍ وَإِنْ لَمْ يَكُنْ قَدْ تَطَيَّبْ وَإِذَا مَشَى بَيْنَ أَصْحَامِهِ فَكَأَنَّمَا الْقَمَرُ بَيْنَ النُّجُومِ الزُّهْرِ وَإِذَا أَقْبَلَ لَيْلًا فَكَأَنَّ النَّاسَ مِنْ نُورِهِ فِي أَوَانِ الظُّهْرِ وَكَانَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَجْوَدَ بِالْخَيْرِ مِنَ الرِّيحِ الْمُرْسَلَةِ وَكَانَ يَرْفُقُ بِالْيَتِيمِ وَالْأَرْمَلَةِ قال بعد واسفيه ما رأيت من ذي لمة سوداء في خلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ya apa carane ngisi kemerdekaan iki Pak? Negara sing diperjuangno karo para ulama lek diisi dengan mengikuti akhlak-akhlake Kanjeng Nabi, tentu negara ini akan damai.
negara niki akan iso dadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Niki sing Islam, Pak, nggih. Sing Islam. Kana khuluquhul Qur'an. Lek wong Islam ayo akhlake kaya sing disebutno ning jerone Al-Qur'an. Nggih. Ya apa alif lam mim mawon, Pak, nggih. Zalikal kitabu la raiba fih. Kitab Al-Qur'an iku gak enek keraguan di dalamnya. Ayo wong-wong Islam, nggih. Anake, putrone, bojone cinta Qur'an diwujudna minimal gelem maca. Coba niki lek mari maghrib padha gelem maca Qur'an. Mari maca Qur'an. Nggih, kandungan maknane Al-Qur'an dilakoni. Insyaallah sambate wong tua di musim Covid ngeten niki, Pak, nggih. Sambate yen napa? Nggih, dikongkon sekolah wangel arek dulinan HP kabeh bendina tukaran makne bapakne karo anake. Lek wong tuane gelem nyontoni maca Qur'an, diterangno didik-didik akhlaki sesuai karo Al-Qur'an, maka desa nggih damai, negara nggih damai. Padha gelem sing Islam ya salat, ya zakat, ya poso, saling hormat menghormat menghormati. Niku akhlaki Kanjeng Nabi. Wasimatuhul ghufran. Nggih. Kanjeng Nabi niku pemaaf. Ora enek satru sampai tahun-tahunan niku mboten enten. Nggih. Maksimal dalam Islam niku lek jengkel karo wong maksimal toleransine pinten, Pak? Telung dino, Pak. Encep-encepan sak teruse telung dino. Sopo sing memulai lebih dulu itulah yang lebih baik. Nggih. Ah, maka negara niki ketika tokoh-tokoh politik iku cepet akrab, Pak, nggih. Skala besar lho, nggih. Sak teruse mari ngono energine digawe energi kepentingan bangsa. Bangsa ini cepat makmur, Pak. Energinya tidak tersita untuk menjatuhkan satu dengan yang lain. Sapa sing ngekai akhlak ngeten niku, Pak? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wasimatul ghufran. Nggih, wasimatul ghufran. Bon. Selajengipun dipun aturaken wala yudmiru limu yakulul haq walau kana murra. Kula colot-colot ya, Pak, diwaca kabeh engko sampean kesowan, Gus. Iya, jek kuatir mboten mampu tapi nggih segel aturake. Kanjeng Nabi ku lek ngendikan iku hak, Pak, walaupun lek dirungokno rondo pait. Nggih, rondo pait. Niku sing tak omongno kan ya rondo pait barang to, Pak, ngomong ya. Nggih, rondo pait ya. Nggih. Ketika tokoh bangsa iku ndang cepet rukun, nggih. Gak satru-satruan setahun, rong tahun berkepanjangan bangun, nggih. Energi bangsa ini menjadi cepet. Ngene iki rondo pait, Pak. Lek keterangane diterusno nggih to. Tapi lek global mboten. Yo anjene ngono, Pak. Ngono lho nggih. Anjene ngoten, nggih. Pun kabeh padha rukun jlopo tebel. Sak terusi RT, RW, KUAB dalam kerangka pembangunan bangsa rukun, guyub rukun, bangun bangsa, bangun negara. Enak melakukan nilai ngoten. Selajengipun dipun aturaken wala yudmiru li muslimin ghisya wala durra. Kanjeng Nabi no atine teng manahe Kanjeng Nabi, Pak, nggih. Nanggone wong liya niku ora nyimpen sedikit pun sifat bujui dan membahayakan kepada orang lain. Niki lek jiwa niki ditiru, Pak, nggih. Kowe misale nggih mulai pemerintahane
mulai rakyate gak kepingin bujuki kepada yang lain. Fair wae, fair. Oh iki Pak No, iki enek anggaran ngene. Sak menten Pak No, wis pokoke untuk pembangunan desaku Kupang. Tidak sedikit pun menyimpan rasa membahayakan orang lain dan nyimpen apa kedustaan. Aman Pak Negoro lek ngoten. Ya toh? Ani, niki wis dicontohno karo Kanjeng Nabi lho Pak nggih. Wis dicontohaken Kanjeng Nabi, nggih. Selajengipun wa idza kallama fa ka'annama yajnuna min kalamihi akhlas samar. Kanjeng Nabi nalikane ngendikan ngomong Pak nggih nanggone wong. Kaya-kaya teko tutuke Kanjeng Nabi niki ngetokno buah yang paling manis. Niki kadang luwih manis ucapan lho Pak, timbangane sampean dikai pencit wong kula gawol Pak, dikai pencit sampai sikilku linu kabeh. Mergo jarine medis Pak. Lek mangan pencit apa niku? Wong gak podang, apa sih to iku? Pencit apa? Gadung. Setengah kilo kodho karo mangan gula. Setengah kilo. Nggih, nggih. Gadung lho Pak nggih. Lek sampean mangan gadung sak kilo padha karo kula mboten paham Pak, gawel wong dikai gadung tangi turu lho sikil ku abot Pak. Aku kadang seudan iki disandhet tuh wong ta. Ora, niki medis Pak. Nggih niki medis ngono lho. Medis niki anjane gadung iku ya ngono. Apa maneh mangan kelengkeng? Nggih awak sedeng nggih. Kelengkeng, kula lek lek kelengkeng Pak. Ziar, tak gedemi lho, moro-moro tak setengah kilo ya Pak. Mantap. Mari ngono, sikilku wabut Pak. Lek gak paham kesehatan dulu. Iki mang sehat kok saiki. Paling disandhet bahari. Mboten Pak, niki medis Pak, nggih. Medis. Mimpi ngene ngoten Pak, nggih. Pun. Kanjeng Nabi niku lek ngendikan Pak nggih, luwe manis timbang buah sing paling manis. Coba misalnya jenengan Pak nggih. Sausah bawengung anake kate lapo ngoten nggih, bawengung lara. Terus sampean moro-moro teko nang bali desa. Nggih, ditampa karo Pak Wo, karo Pak Cari Pak nggih. Kemoro winget bingung. Terus disambut dengan baik, mesem pun mboten usah gupu-gupu. Misalnya nggih, Pak Cari nggih, enek apa kita semua siap membantu. Nggih, meseme niki lho Pak, ngalahno legine pencit gadung Pak. Nggih, ngalahno manise pencit badung, gadung. Lek perlu sampean kula antar teng puskesmas nggih, mobil nggih wonten. Supire pun siap, masih gak enek muni siap Pak. Enek kendaraan nih, tapi supire pondok uwake supir Pak nggih. Lho ngeten niku Pak, ya Allah nu jero ati rasane ya apa? Celos ngoten nggih. Dan itu seumur hidup akan dikenang Pak. Seumur ikun akan dikenang. Coba lek misale pemerintahan misale teko nang kecamatan terus moro-moro encepan niku, wes ya Allah, seumur hidup akan terkenang juga. Dadi mulai salam, sapa, senyum. Iki nggarakno negara iku sehat, Pak. Negara niku sehat, nggih. Nggih saestu. Lah niku carane ngisi negara kemerdekaan niku ya kaya maulid niki, Pak. Dadi lek petuk wong ya akhlas samar, nggih. Dengan menyambut dengan ucapan dan pelayanan koyok-koyok oleh pencit gadung sing mau manis. Pencit gadung sing madoro ati, Pak. Wong lek dipangan apa? Teng ya. Kula nanti tak longi Pak Lurah nggih. Lek duwe mboten usah ngirim teng kula. Kula wis blenger. Nggih, mboten usah. Nggih. Allah war Pak nek sikil itu. Kula kan dulu tangi turu. Tapi ngene iki yo anu Pak gak kapuk Pak. Rondo enteng ngono yo. Ngeman iki tabasmi tabah muateng. Tabah mateng. Entek yo lara Pak nggih. Pun. Dadi Kanjeng Nabi lek ngendikan ngeten niku Pak nggih. Pun selajengipun dipun aturaken wa idza masya wa idza aqbala wa kana sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi
minarih al-mursalah. Niki monggo Bang nggih. Kanjeng Nabi niku dari sisi kedermawanane nggih. Luweh dermawan timbangane tiupane angin Bang nggih. Tiupane angin. Jadi Kanjeng Nabi lek enek apa-apa langsung ditolong, langsung ngetokno pendanaan nggih. Ani, niki lek seumpama ngoten Pak niki luar biasa. Monggo niki teng daerah-daerah nggih dibangkitaken gerakan-gerakan napa sedekah Pak. Ditambahi sedekah niku daful bala. Tapi lek wis sedekah aja dikumpulno ae. Mumpung ngomongi kabeh kok. Sedekah mek digawe pamer-pamer aku wis kumpul 10 juta, 12 juta duit dicekethem gak ditok-tokno. Ora kaya angin sing anu Pak mboten. Nggih. Nek jelopan iku tak seneni Pak, kalengan nggih, tak omong yo sing nyekel. Nggih sapa tapi mesti disalurno ben wulan nggih. Disalurakan. Dadi kalengan iku kan bener 500. Aku sampai getun Pak. 500 sing manfaate kathah lho Pak nggih. 500 enek 100 kaleng. Berarti sedina niku pinten? 50.000. Lek 30 dina oleh 1.5 juta Pak. Oleh 1.5 juta. Nggih, iku lek bayar kabeh, tapi gak paling gak 1.300.000. Nggih. Pun niku saged mengcover lek enek wong mati wis disiapi Pak nggih, kafane, patokane, wangi-wangiane, sabune kabeh wis disiapno. Disiapi pisane sekali oleh cukup gawe setahun Pak, wajan wong mati gak terus-terusan. Iya, gak terus-terusan. Ternyata nggih perlu nggih. Terus mari ngono jek ngumpulne wulan berikutnya tak omong. Aja kok ndokno wis langsung dhuwit iku langsung ngetokno ae. Nggih. Paling tiga yo. Ternyata tetep wonten Pak Lurah nggih. Nek desa niku akeh wong tuwek-tuwek. Ya wong tuwek-tuwek sing omah jawer njero ngene niku. Jane akeh jeneng Pak. Nek daerah niku sing anak gak patek ngreken wong tuwek niku akeh. Padha karo wong tuwek gak ngreken anjene yo akeh kata lagi anake mbales lho Pak kadang ya. Dadi kadang sing tuwek-tuwek ngoten digoleki 10 kae satusan. Iki sak terus sing pal kadang oleh 1 juta 200 1 juta 300. Lek arek yatim mboten banyak nggih. Lek teng jlopo arek yatim paling mek loro telu nggih. Sing yatim temenan to nggih. Lek di yatimno yo akeh Pak. Aku yo yatim dumbon yo gak duwe mak, gak duwe bapak aku ya. Sampeyan nggih. Oleh nampani ini. Lah anak santunan anak yatim kula sampe jeluk karo Pak Lurah. Kula niki yatim piatu, tapi yatime yatim dombo, ngono lho Pak. Ayo cepet nang disalurno Pak. Kanjeng Nabi yo ngono, lek enek dana sedekah wis gak mandek karih al mursalah kaya angin sing bertiup wis. Senengane enek kaso akeh, nggih. Wah, nukus wis kumpul 20 juta diapakno? Wah, gak ngerti aku. Sementara banyak teng masyarakat-masyarakat yang sangat membutuhkan. Ojo sampai seperti itu. Lek nderek Kanjeng Nabi ngeten niku malah ndadekno fitnah. Duit niku kemungkinane namung kalih, Pak. Padha karo banyu. Banyu ketika mengendap nuk nggone satu bangunan, Pak. Nuk nggone kalau gak bendungane jebol, banyune sing bosok nggih terlalu suwe banyune ambune gak enak utawa bendungane sing jebol kemungkinane mek kalih niku to nggih lek iso pendanaan itu sing sifate dana sedekah kemaslahatan ndang cepet-cepet ditasarupno wong ala cek akeh durung dikanggone gak ngisi dhisik nggih wah nuten monggo iki nderek nanggone kanjeng Nabi selajengipun ingkang terakhir wa kana yarfuku bil yatim wal armalah Kanjeng Nabi niku welas asih nanggone bocah yatim lan nanggone wadon-wadon rondo. Nggih Pak Lurah amanate nggih nanggone wadon-wadon rondo cuma pesen kula aja digoleki sing nom-nom tok. Ya, utamakan sing tuwek, sak teruse pokoknya lek jik gelem merhatekno arah yatim wong-wong tidak mampu Pak nggih diupayakan membawa keberkahan welas asih nanggone sepadane niki termasuk bagian menghidupkan kemerdekaan diisi dengan niki wau penguatan civil society Pak nggih iki diperkuat kabeh jalinan
antarane rakyat nggih karo padha wong lanangi, padha wong wadon, arek sekolah kok kabeh niki kuat, tidak ada kesenjangan, negara ini akan semakin kuat. Niku cara mempertahankan negara. Ketika terjadi kesenjangan, maka banyak pihak-pihak sing gampang memainkan kesenjangan menika. Nggih ngoten. Pangapunten niki wonten pikiran kula mikire Hari Pahlawan karo Maulid Nabi, mergo kula wingi wis mulai Maulid niki wau kula terusaken. Ternyata Maulid Ad-Dibai sing diwaca niki wau cocok kangge konsep mengisi kemerdekaan nggih, kemerdekaan kanggo seluruh anak bangsa nggih. Mekaten wonten kesalahane nyuwun agengipun pangapunten. Nah, wonten hal-hal ingkang dipun tangletaken nyumanggaaken. Pangapunten Pak Lurah, biasane nek kon takon niki. Tapi biasane sadurunge takon napa? Jajane dipangan dhisik. Nesakno niku Ibu PKK nggih, oleh golek niku nggih, oleh ngonceki wau nggih suwi nggih. Monggo sampean entekno tambah seneng. Kangkang pondok lho gak tau oleh jajan nentang entekno. Nek lo ojo takon dhisik wong-wong nggih sampe jajane rondo kalon. Ayo Pak Marhanto gak oleh.